أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان عطفة يا جيرة العالمين يا أهل الجود والكرم يا أهل الجود والكرم ناويتي إنسو Larasi Iran kelawan muci Kang paring rahmat lan kenikmatan Rina wangine tanpa pitungan Rinawangine tanpa pitungan Duh bala konco Priya wanita Aja mung ngaji Gur pintar dongeng nulis lan mojo Tembe burine bakal sangsoro Tembe burine bakal sangsoro Akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirke kafire dewe dak dikateke yen isih kotor ati akale Yen isi kotor ati akali Gampang kabujuk Nafsu angkoro Ing pepaesi kebiari dunya Iri lan meri sukiye tonggo Mula atine peteng lan nista Mula atine peteng lan nista Ayo sedulur Jong lale ake wajib ngaji sak pranatane rupian dalake iman tauhite bagus sesamu mulia matine Bagus sesamu mulia matine Kang aran
soleh bagus atine krono mapan mune laku torekot lan ma'rifate uko hakekot manjing rasane uko hakekot manjing rasane Al-Quran Qatim wahyu minul ya tanpa dinulis iku wajangan guru waskita tentan jepake ing jero dodo tentan jepake ing jero dodo kumandel ati lan pikiran merasu ing badan Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman lawan Allah
الجود والكرم يا أهل الجود كرم. الفاتحة. أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا صالحا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان عدفة يا جيرة العالم يا أهل الجود والكرم يا أهل الجود والكرم ناويتي إنسان غلارا شعيران كلاوان موجي kang paring rahmat lan kenikmatan rina wangine tanpa pitungan rina wangine tanpa pitungan duh bala konco Priyo wanita aja mung ngaji gur pintar dongeng nulis lan maca tembe mburine bakal sangsara tambe murine bakal sangsara akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke kafire dewe dak dikateke yen isih kotor ati akale yen isih kotor ati akale gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kebiare dunya iri lan meri sukiye tonggo mula atine peteng lan nista mula ati peteng lan nista ayo sedulur jong lale ake wajib ngaji sak pranatane
pandalake iman tauhid bagus sesamu mulya mati de bagus sesamu mulya mati de kang aran soleh bagus atine krono mapa mune laku torekot lan ma'rifate uko hakekot manjing rasane uko hakekot manjing rasan Al-Quran Qadim wahyu minul ya tanpa dinulis iku wajangan guru waskita tentan jebake ing jero dodo tentan jebake ing jero dodo kumandil ati lan pikiran merasu ing badan Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka manjinge iman lawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rinalan wani ditirakati diriya bayi lan suluk jangan dilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinaktir saking pangeran kabeh tinaktir saking pangeran lawan konco dulur lan tangga kang padha rukun iku sunai Rasul kang mulia Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate
ananging mulya makon trajati ananging mulya makon trajati palastra ing pungkasane ora kesasar roh lan suk den kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uko ulase Uga ulesi Ya Rasulullah Salamun alaik Ya Rafi Asha Niwa Daraji Atfatayaji Ratal alami Ya uhail al-judi wal-karami Ya uhail al-judi karami Al-Fatiha أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووفقني amalan solihah Ya Rasulullah Salamun alaik Ya Rafi Asha Atfatayaji Ratal alami Ya uhail al-judi wal-karami Ya uhail al-judi wal-karami Ngawiti engsu Ngelarasi iran kelawan muci Kang paring rahmat lan kenikmatan Rina wangine tanpa pitungan Rina wangine tanpa pitungan Duh bala konco Priya wanita Aja mung ngaji Gur pintar dongeng nulis lan mojo Tembe mburine bakal sangsoro Tembe mburine bakal sangsoro Akeh kang apal Quran hadis seneng ngafirke kafire dewe dak
teki, yen isih kotor ati akali, yen isih kotor ati akali, gampang kabujuk nafsu angkoro ing pepaesi kebiari dunya irilan meri sukiye tonggo mulo atine peteng lan nista mula ati peteng lan nista ayo sedulur jong lale ake wajib ngaji sak pranatane Kuandalake iman tauhid bagus sesamu mulya matine bagus sesamu mulya matine kang aran soleh bagus atine krono mapan mune laku torekot lan ma'rifate uko hakekot manjing rasane uko hakekot manjing rasa Al-Quran Qatim wahyu minul ya tanpa dinulis iku wajangan guru was kita tentang jepake ing jero dodo tentang jepake ing jero dodo ku mandil ati lan pikiran merasuk ing badan Rasul dadi pedoman minangka jalan manji minangka manjinge iman lawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rinolan wai ditirakati diriyadai lan suluk jongan dilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tanda yen iman sabar narimo najan pas-pasan
kabeh tinatir saking pangeran, kabeh tinatir saking pangeran. Lawan konco dulur lan tonggo kang padha rukun, iku sunai Rasul kang mulia Nabi Muhammad panutan kita, Nabi Muhammad panutan kita. Ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate. Ananging mulya makom derajate, ananging mulya makom derajate. Palastra ing pungkasane ora kesasar roh lan sukne, dan kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uko ulase utuh uko ulase. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asha ni wa daraji atfata ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami. Ya uhailal juhu karami. Al-Fatiha.